iki bengi-bengi dulinan apa maneh? Dulinan aku iki goleki kalungku sing ketelesut. Kon ngelokno aku tok ae. Goleki kalung sing tunggal ijo-ijo iki lho. Oh, iku sing 15.000 iku ah. Oh, iya paling 15.000. Lah kok nganti koyo ngene iki? Lah tak goleki yo. Lho. Iki ayo nanti yo. Kok nganti puyeh ini apa iki? Gak tau tak gawe. Kudune lak kinclong ah. Heeh, gak keduman anu, gak keduman waktu. Waduh. Wah iki ijo iki jenis apa iki? Mbok sing iki lho aku ro. Sing aku sing ro mek sitok iki tok. Nah, iki lho sing jarang-jarang nak gawe iki lho. Suareski jarene. Oh, ya sok tau ngene iki. Jarene. Aku sing seneng ya iki lho. Iki tuku ndek iki. Nah, apa iki ndek? Tak drop iki. Oh. Iki 20.000. Lek iki iki. Nah, lek iki aku gak ro regane iki, Bapak Budi. Bapak Budi biyane. Lek iki aja takon. Iki aja takon iki yo. Aja takon. Iki juga aja takon. Aja takon. Iki mang ya aja takon. Mas sing opo bodhok ini aja takon iki yo. Aja takon. Terus karo sing tak gawe iki aja takon. Iki. Iki aja takon yo. Lho aja takon. Iki setelane. Wah, aku iki lek iki oleh ngrampok ya aku ruhi. Kok masurkan iki ya. Jelas rampok. Lagi. Enggak. Aja takon iki yo. Aja takon. Akike maksud e. Heeh. Lek kenean iki lak. Iki lak duduk emas lek iki yo. Ya duduk. Aku nek masak mene aku lak ya jane seneng lah ya. Oh. Duduk emas. Akhire emas. Ya duduk tah lek emas ya ora dideleh ndek kene, emas iku dideleh ndek. Masih ku ditelenik gaden. Oh iya. Lek emas ora telenik kene, tak baleni maneh. Emas iku ditelenik gaden. Lek bahasa Indonesia pegadaian. Ngono carane iku, tapi aman. Wis yo, kalungku iki berarti sik wake sing durung ketemu lho iki. Iki masih ngene iki ya aja takon. Aja takon. Walah nyane kenekane kok bengi-bengi, Bu, male awan ngono lho. Lho ya gak. Lah aku iki mangilinge bengi. Iki mang pomong gak narik cilik-cilik iku lho, Le. Kok jam piro sih iki lah? Iki Pak. Aku ku kaya aku tau duwe kalung iki liantin iki ngono. Iki mang wis kok pamerno ah. Iki mang koyo wis mari muni aja takon. Oh iya, aja takon. Mas iki aja takon. Akeh yo sing aja takon. Aja. Aja takon lho. Aduh. Sik tak dudi sing aja takon. Tak dudi aja takon. Aja takon. Aja takon tapi ora ro jenise. Ya aja takon. Aja takon. Sing iling-iling dhisik jenise. Gak. Lek iki aku diparingi tetangga sebelah. Oh. Sik ta lah. Iling-ilingan jenenge. Engko aku lek takon niku cek roh jawabane iku opo? Aja takon, gak roh. Lah mosok gak roh. Gak roh jenenge aku. Iki dikongkon nganu penonton. Ya tak teka-teki. Oh. Ini pun juga jangan tanya. Waduh. Masih cilik. Lek iki lho yo mungkin sejenis. Kok ngene yo. Ya. Enggak fokus ini. Iya. Dek padangan. Lho, sik. Dek padangan. Ngeblur ya? Lho. Sik ta lah, liyane enggak ngeblur lho iku. Kok iku di foto ngeblur? Kok foto ta? Lho. Iki lho kagane Bapak Budi. Sik, cilik mang di. Cilik ku apa? Sing ana iki ya. Bolong. Lho. Kok enggak sing fokus ya? Sik, kok enggak gelem anu ya? Tapi iku anu mau barak lek di anu. Sik, maksudnya enggak iso kinclong lho lek iki. Lho nyane aku
kesalahanku. Podo ijone. Lho, iki kan iso kinclong ngono. Tapi gak podo jane jenise batune. Lho, masih dicedokno iki si kinclong iki tak balenane maneh. Kira-kira cilik mah cilik. Oh, iso iso. Iso. Apa iki? Gak roh aku. Oh, iki sangar iki, Rek. Iki. Iki Bapak gimana iki? Lho. Duduk. Kok tekok Pak Kiman iki? Aku tekok Pak Kiman gak diparingi. Oh, iki kabeh kok. Sik musim-musim age iki kok. Iki. Waduh, iki nanti situ, Bu. Iki iku anu batu-batu biasa. Iku. Oh, tak kira anu. Kilo. Lah iki sing bendina tak gawe iku iki. Lah sing bendina digawe ya terus dadine apik. Jane kudune bendina digawe koyo ngene-ngene iki kan bendina aku ini kudu digawe. Wis ayo, saiki sing durung ketemu ya Allah. Iki aja takon lho ya. Lah, iki aja takon. Wis iku mbene ditutono jeneng-jenenge ditutono saiki. Karo aku karo jenenge aku sing paling suka iki lho. Kipat 1 berarti yo. Iya. Ting dong. Wis. Wah iki iki wat sing kelang-keling. Lek iki nyene batu-batu. Wis. Lho. Ben mana? Sik yu aku kilo. Lho, mana sing sak mene iki lho. Apa? Ya dibuka saiki, jenenge ora ben maneh lek iku. Enggak ngene to. Wis langsung kabeh wis saiki di anu. Enggak. Aku saiki ya kesel. Iki. Ut. Lah. Karo jenenge. Iku opo iki? Kok gedhe temen. Nah, iki gak harus senenge. Bojare mben rek. Lho, iki aku ya gak harus senenge. Yo di kolej jenenge. Wis. Wis ya. Kurung ketemu yo sing tak kuyu. Lho iki batu-batu tok iki. Sik durung keembanan. Ben anu, wadono siji. Wek. Nah, ya opo? Ndek opo nek dadakno siji iki mang leren. Oh, dia dari piring ya, mangan. Iki mang aku bingung golei. Endi yo ngono sing tak golei ku. Kono ra takon iku Mas piran, Bu? Yo. Ya iki lak kuwi barang antik kan iki ono piringan hitam barang di endi piringan hitam iki. Ono tak simpen rapi ta lek piringan hitam. Selanjutnya. Yo. Keep pamer selanjutnya batu iku ambek piringan hitam ngono. Ya wis. Iku sing saiki iki lho yu sing tak golek iku jerone iki ana ndek endi? Apa iku? Iki giok. Ya dijogo Bapak Budi ta. Disimpen lek ya Bapak. Iya lah ndek endi lek nyimpen. Lah iki sing ana iki. Kok wis jelas disimpen wis jenengan lek ndeleh. Kan sak penake waduh yo wis iki opo iki gelang iku koyo ono sing aku tau roh pecah sih iki. Oh sing pecah aku sing tuku ndek Yai Drop sing giokku saiki sing aku urung ketemu sik penasaran giok ijo pecah iku koyo anu giok ijo ijo bodhe enggak lha endi aku kaya roh pecah aku koyo anu nyala ndale sak penake dhewe. Iya gedhe sakmene. Iya pecah tor tak saponi lek pisan. Ya Allah, emoh aku lek kok saponi. Lah pecah kok, aku gak ngerti. Nyala ndale sembrono ah. Kon kapan wis ana ndek kene? Oh, wis pirang-pirang tahun kepungkur wis. Tak guwana tempat sampah. Giok ijo. Gak ngerti mbuh giok mbuh apa, gak ngerti aku. Ngene iki modele tapi gede. Iya, koyo bunder pecah ngono. Tak guwane pas sampah aku gak ngerti. Lah iki barang pecah wis. Kon ya mboyo aku saiki pomong eling aku goleki. Aku gak ero jenis e opo iku. Iki nek kene iki ono barangku iki yo. Kata ora. Yo.
Iki barang iki perhiasan iki. Iki kebok iki. Tuh. Itu emas ya. Diomongi lek emas iku disimpen nang kene. Wes. Wes yo kita tatane yo. Kene opo yo? Sing roto nang tempat sampah. Terus katut ke gua. Ya mbok. Nang anu jane ono sak ngene. Iya. Tapi ya untungnya dudu bloke iku jan ono sak bendel. Iki sing gurung ketemu gelang giok ambek gelang ireng. Dudu ireng iki lho ya. Dudu ireng iki. Dudu iki. Iki lak jenise iki ya. Sing oleh ngerampok iki ya. Iya tapi gelange enggak. Lah iki oleh ngerampok Mas Jurkoni. Iki 15.000-an iki yo. He, tutu iki. Gelang iki ditukokno. Ditukokno bapak. Tutu iki nak iki perak iki. Kon ulek muni rek. Ya wis. 15.000 rek. Tak tutu iki gelang 15.000. Wis ben maneh, ben maneh. Kilo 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 kil